Koyo mbokmu kesetur ora mutu sifatmu kawe cengkel wewe to angkwatel besulap pondon dunyo kening lanangan liyo omongmu mencla mencwe wewe to anglonde Jane aku wis dikandani karo dulurku sing ngerti yen yo jangan karo si Sri aja dibablas kerapi amarga di oyak-oyak karo emboke sing galak sing kawene mencak-mencak koyo asu arep anak yo kabeh dipupus wae mungkin wis dadi jodhone yo aku mung ndonga wae iso langgeng salawase koyo suwe aku krasa saploke aku bar tiba sing mau nek kowe setya saiki malah bali lo pertama tak kunangi ana SMS sing gateli gandeng aku ra cukup bukti kepeksone yo tak ampuni saya suwe malah ndodro rumaksamu aku wuton dilalah Gusti ra trimo ndutuke neng foto pas karo koncoku golek mangan sore metu dilalah koncoku nyawang si Sri karo lanangan kowe karo ontong gladak mlakumu saja kepenak kowe ra gagas kiwa tangan moto pusing lagi mandeg rupamu koyo mbokmu pesetur ora mutu sifatmu kawe cengkel wewe to anquatel besulap pondon dunyo kening lanangan liyo omongmu mencla mencle wewe to anglonte banjur si Sri tak takoki kowe sapa lunga nang dipomo aku ra ngonangi tekan besok mbok apusi kudune ngedol produkmu kok malah ngedol awakmu saploke dadi SPG kelakuanmu kaya lonte kowe wis ketok aslimu kowe sekongkol karo mbokmu kowe mbokmu karo untamu pas metu ngerti bocahku kaya ngono ngomongi kanca sing kenal lagi telung dino wong kowe tau karo unta kencang nganti ngetut jebul kowe mau diiming-imingi cak piknik nang wanegri jebule kepati yo Sri kowe dadi budak peli kowe njogo harga dirimu mungkin wis dadi sifatmu ditukokke katok ro sepatu kowe wis iso dijak kentu yo dasare untung glarak barang second tetep dijiak ngone si Sri dicukur cepat bolongane yo mesti kopla omongmu unta wis bali nek negarane paling uli ra mungkin ngejak kowe Sri merko untane wis rabi rupamu koyo mbokmu pesetur ora mutu sifatmu kawe cengkel wewe to anquatel besulap pondon dunyo kening lanangan liyo omongmu mencla mencle wewe to anglonte soko koncomu koncoku wis cukup sandiwaramu sing ngapusi keluargaku aku jane ning omahmu mung njaluk surat nikahku dinggo ngurus sidangku pisahan karo awakmu dinggo aku mbok angel-angel sifatmu marai jengkel ngomong yang gue lapor RW kan iso diselesaikan aku jane mesakne kowe nasibmu kok kaya ngene yo wis trimon wae sing gawe yo kowe dhewe kowe yo ora isin tanggomu paling kombatin anak embokmu mok loro tur kabeh dipegat bojo mungkin kuwi dalane kabeh gusti sing nentokke kok mok perane kono-kono nasibmu yo mungkin beda mulo urip tujuan ojo seneng sembarangan saya menang kowe wedoan ojo seneng petakilan wis cukup sakmene wae critane ra tak teruske aku kok njaluk tunggane dan cepet pisahane rupamu koyo mbokmu pesetur ora mutu sifatmu kawe cengkel wewe to anquatel besulap pondon dunyo kening lanangan liyo omongmu mencla mencle wewe to anglonte rupamu koyo mbokmu pesetur ora mutu sifatmu kawe cengkel wewe to anquatel besulap pondon dunyo kening lanangan liyo omongmu mencla mencle wewe to anglonte